Ji kok malah metu piye iki? Ayo. Monggo, Bu. Kembang-kembang menur, aku milih kembange menur. Kembang-kembang menur, aku milih kembange menur. Ayo konco padha sing jujur, negarane dimen makmur. Ayo dadeke. Ayo dadeke. Malah iki grekel-grekel ya. Heeh. Setrum iki. Dadi Wah, dadi tenan iki. iki dadi tenan iki Dadi ketoke. tenan iki ketoke. Sing nambani sapa iki Mbak Kris? Oh, lah kok ngacung kabeh? Dan iki ah? Tambani dhewe. Oh, tambani dhewe. Tambani nggo dhuwit 100.000 mari. Sabda Pandita Ratu mring sliramu satya sisiku mugi Gusti tresnaku kangge nomo yo jajak yuk jajak yuk. Oke. Lah Lah, kula nuwun Mbah.